Ca. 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 Mama, pangi Ca. Kaya sahur. Jam berapa, Mak? Jam setengah telu. Masuk ini pindah, Mak. Jam sahur. Yo, setelah imsak, Go. Ya, pergi sama ya. Heeh, yo. Kok turun, Nek? Bukan. Yo, turun, sudah tangi. Nggih, nggih, nggih. Nggih, tangi, Ca. Yo, Mak, pergi, Mak. Astagfirullahaladzim, ya Allah mincah, omongannya kok angel mentocah. Ya Allah, sana maknya tak nyamburi sih. Ya Mak, aku tak tangi pergi. Sari Ramadhani Adi Sanati Fardho Lillahi Ta'ala Niat Insun Poso Tutukunya Dino Seniso Saki Ngarikani Fardho Lillahi Ramadhan Karena Allah Ta'ala Amin. Mantap Caya. Apa tadi? Mak digira nih. Ada nih, minder nih. Bunga-bunga. Lah aku ora mau gugah to, Mak. Iki to, Mak. Samane bolak-balik tak gugah to, Ce. Wis tak gugah bolak-balik sama sing ngorok-ngorok terus lho, Ce. Terus iki piye, Mak? Ya wis ora apa-apa panggah poso. Wajibe wong Islam ki poso ya, Ce, ya. Wis kuat gak kuat pokoke menahan diri. Ben enak nyambut gawe, wedi kulan ben lancar nerun karo sing kuwasa. Awake dhewe kan wong Islam, kudu poso wajib, ya Ca ya. Ya wis sabar apa ora sar ora apa. Kuat. Lemes, Mak, Mak. Wis. Bingung panganan ngono kuwi ra oleh. Omah, Mak. Ngerti, Mak. Mari poso mu makro, bingung panganan ngombang ambu. Ora ngono, Mak. Ya ora oleh to, Ce. Lek niat poso ki ya menahan diri to, Ce. Poso iku ngono, Mak. Ngelak ditahan luwe ditahan ben entuk pahala. Ngono to panjenengan. Ngono lho. Timbang ngono nyanggone anu kono Mbak gimbal kono anu cukupen dagang aku kelinci sesuk iso bakul kira kuwi ya 20 apa 20 ngono ngono kok Mak
kena nggih sanguri yo. Tak tukokne klambi anyar to, Cek. Oke wis, Mak ya. Yo saya rasane wong panganan, wis hati-hati. Dadah. Hati-hati lak numpak sepeda yo. Heeh, iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas apa ini ya? Oh, yugane Pak Mudin, Mbak Minja. Mudin apa ya? Sing nang arep ya. Nggih, teng arep ya. Lagi apa tuh? Niki oleh-oleh sange arep ya. Apa? Ndak ento. Ben rumah arep. Apa lu kok ayo ora arep ya? Nggih. Lawang muda ganteng kayak Mas Alan. Nggih, Mas. Kok ora juga gak iki? Bener apa-apa monggo. Wis sengen nang ngono. Ora kecelok ya. Nggih, sampe monggo. Rata ketok ning ndi? Teng arep, teng arep. Nggih, bar kok ndi kok kok ono? Anu. Dadi anu bar teng kono mbak Minja. Mbak Minja. Nggih. Nyapa ono kono? Keterne oleh-oleh. Terus oleh-oleh. Nggih. Lah kok keteri terus piye? Sampun kula terne teng. Oh, sebut dhewe ya. Nggih. Pejeni oleh. Nyapa oleh-oleh. Anu, kurang marap, kurang marap. Iki sira tau ketok ning ndi? Teng arep kula. Nyapa ning arep? Sekolah. Wah, santri. Ngalah santri. Lah ya wis. Lah bagi teng musrari. Oh, lah iya wis nek ana ati. Ya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kok nang iki ayo nang ndi mana iki? Malaysia. Sudah, sudah. Lah padha ngumpul sini ta no? Oh. Ah, sewaktu lho ne. Eh, yo panas pisan sih, gak apa-apa tak lalu. Aduh. Dombe apa orang nak iki?
nyangkrek tenan kok. Buh. Tambu. PMS sok. Aduh, lewe, karo aku ya renek papane to. Oh ngono. Lho kene iki nang Arab ya 3 taun. Iki kelinci mbok gawe apa gorene? Nggih buka no. Leren pinggir dalan. Nggih buka. Ah, lu sak klebatan kaya ngopo emang? Apa jebot? Ana apa? Terus, iki apa leren teko kene? Wah, aku kok nggone Mbak Gimbul. Lah, lho wadah kok gak kesel kowe, poso apa ora? Wah, kene wadane kono. Dino gak? Anaknya Pak Mudin lho. Saya rupanya gak Bang Al. Bang Al? Oh anaknya Pak Mudin. Wah Andin ini Ustad itu. Iya iya. Nyapa? Saya nunggu Arabia gitu. Lah ya nyapa? Enak rasa ting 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 ting. Nyapa? Nyapa? Gak cepuluh. Gak tau apa. Duh. Oh nyapa aku tak cipa. Gak tau? Iya aku. Dia ting ting perasaannya. Kok orang tau nom. Gampang lah salam neng kok. Ciklekmu. Merokok sih kan? Cuman kini poso ya pada neng ngono. Kenapa gak merokok gini? Mau neng gini. Kini gini lulusan Arabia. Oh iya. Kenapa gak merokok gini? Orang. Wah imanku kuat nuh, le imranku boh. Ya wes aku tak mulai sarap ngopi ya. Ngopi nanti. Gue nebuk situ ya. Eh, semutang mesti. Ya mesti nanti ya. Nah, Bun. Hei, kok ganti? Aku mah kok nggonane bulek Sarti melang jupuk banyu. Walah. Loh, lagi kok mincah to, Ge? Heeh. Lah kok ngombe ngono bocah. Jarene mung poso iki. Lupa menakut, curi ya poso. Wah, jadi gerujuk kan Rai. Kurang ajar, sandal aku mau pedot ya. Mumpung angga ngale tak ngumbeng lah.
Heo. Oke. Ora usah. Pamit poso kowe iki. Lah amane pas gelas seger-seger ya. Lah emang ya nek saksine lah aku tak delok kok ono. Lah aku gelas seger-seger. Ah, gelas seger-seger iki lah seger. Apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim The Gamers Production mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1442 Hijriah. Semoga di Ramadan. Oke. Ayo go. With crimes and secrets and forbidden secrets they still don't stop that thing. Kuita.